Ono kidung rumeksa ing wengi teko hayu luput Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pangucap meneng meleman bae ngarsa ilahi awit sampen paring rihmat miwani matumrap sagung dumadi ingkang wajib den syukuri ing sarina sawengi salami kanthi sawuting ati patekur puja brata konjuk mriyang sukma nelongso bramantya ibarate wong sak donya padha gigila awit kaperbawan berkah kang maha suci rahayu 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 ingkang sami pinanggih widodoner ing sambikala nuwun sanghyanging para sepuh para aji sepuh ingkang dahat satuhu kinurmatan dumateng para alim para ulama para kiai para santri ingkang tansah mengku kitab wahyuning ilahi ingkang satuhu kawula beteni dumateng para rawuh kakung sumono putri ingkang dahat satuhu kinurmatan mliginipun dumateng pamangku dalem nunenjih Bapak Haji Slamet dalah Ibu Hajah Barmi amin Allahumma amin Allahumma ndongake wong tuane awake dhewe amin nggih Mbah nggih Mbah Slamet nggih menika ingkang kelenggan menika netepi darmaning sepuh nggih menika kula kramekaken ingkang putri kinasih nunenjih diajeng Siti Aisyah jatuh kranamanipun Dimas Sobaroni kawula dinar budaya saking Kancilang umbul donga panjenengan dumateng khususipun pinanganten sarimbit ndadosaken pinanganten sarimbit menika durga yuswa panjang umur selamat bagas waras widodoner ing sambikala gampang golek sandang pangan pangucupa jiwa saengga tansah kacekapan boten kirang setunggal menapa-menapa ugi enggal-enggal momongan amin Allahumma para rawuh ingkang kinurmatan nuwun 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 keluarga agung dinar budaya ingkang diwengku panjenenganipun Bapak Haji Tumar mijil saking Kancilang nyuwun idi pangestu bilih kawula
silaturahim terberiki intinipun paring panglipur dumateng warga Sri Kandang sak sekitaripun. Mugi ndadosaken renaning penggalih dumateng para rawuh ingkang kinurmatan mliginipun Bapak Inggi Sri Kandang nggih menika Bapak Sohib ingkang kawula hormati matur sembah nuwun paring idi pangestunipun. Ugi dumateng Bapak Haji Temen nggih Bapak Haji Simbuh Bos Ayam, Bapak Haji Mustaqim, haji kabeh pokoknya. Amin Allahumma. Kula niku remen gadah sedherek tiyang sepuh-sepuh kula menika minggah kaji. Amin. Ugi salam katur kunjuk dumateng Mas Mutakim, Mas Iwan, Mas Akif, Mas Supri. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing dalu menika dinar budaya badhe hambabar para ibu waranggana ingkang sampun kondang kaluka sak nuswantara. Ingkang sepindhah kawula timbali Sekar kedaton saking Praja Malwapati wewengkonipun praja nggih menika Prabu Angkling Darma. Sinten to menika? Diajeng Dwi Anggraini. Semoga jaran jaran mana jaran ni jaran keci jaran man jaran mana jaran ni jaran keci sing nunggeng dorope sing nerake poro api cek cek no cek cek keng jaran ni nurut nurut kala jageng kalajengaken ingkang angka kali Sekar kedaton saking praja awu-awu langit. Praja ngendi awu-awu langit? Nggih menika diajeng Rena Kansa. Semoga jaran mana jaran ingkang pukasan derek ngregengaken swasana ing dalu menika. Sekar kedaton saking praja Demak Bintara wewengkonipun Sultan Fatah menika. Sinten ta menika? Diajeng Widya Kusuma tujukan pesonamu. Para rawuh ingkang kinurmatan sugeng dalu sugeng hampir sani pagelaran campur sari menika. Dinar budaya campur sari masuk deh.
Makaten kalau wau